Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Ba'du faqala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa yajuzu fi haqqihi ta'ala niki. As-sifatu al-jaizatu fi af'alihi subhanahu. As-sifatu utawi iki iku pira-pira sifat. Al-jaizatu kang wenang fi af'alihi ing dalem tindak tanduke Allah Subhanahu wa ta'ala. Fi af'alihi ing dalem tindak tanduke Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa yajuzu lan wenang fi haqqihi ing dalem haqqi Allah ta'ala. Fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Fi'lu kulli mumkinin apa nglampahi saben-saben perkara kang mungkin, apa nglampahi saben-saben perkara kang mungkin, au tarkuhu utawa ninggal nglampahi. Utawa ninggal nglampahi ya sono ninggal kulli mumkinin ya saged. Niki sifat napa? Sifat jaize Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ayo baleni meneh sifat jaiz iku sing pripun? Jaiz iku pripun? Yang wenang, sing wenang, nggih wenang bagi Allah Subhanahu wa taala. Nek ana ya monggo, nek gak ana ya monggo, akal iso menerima. Paham ya? Dene ana sifat mustahil. Mustahil berarti akal gak bisa menerima nek iku ana. Ana sifat napa? Sifat wajib. Berarti akal ndak bisa menerima nek niku mboten nek niku mboten wonten. Nah, ini sifat jaiz Allah Subhanahu wa taala. Artinya wenang bagi Allah Subhanahu wa taala nglampahi niki. Apa iku? Fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Ya. Nglampahi saben-saben perkara sing mungkin. Au tarkuhu utawa ninggal. Nggih. Perkara sing mungkin iku pripun? Perkara sing mungkin yang akal bisa nerima adanya atau tidak adanya. Ya. Nah, niku kok badhe dikerjake dilampahi mbek Gusti Allah. Nggih monggo. Ya nek gak dilampahi Gusti Allah nggih monggo. Contohnya misal wujude alam semesta niki. Nggih. Wujude alam semesta niki iku apakah wajib secara akal kudune ana alam semesta iki? Wajib ta mboten? Hah? Mboten. Nggih. Mboten wajib. Juga apakah mustahil? Mboten mustahil, tapi sifatnya jaiz. Sifatnya apa? Jaiz atau mungkin. Apa? Mungkin. Wujud alam semesta niki sifatnya napa mungkin. Lah Gusti Allah nyiptakno alam semesta niki ya monggo fi'lu kulli mumkinin nglampahi saben-saben perkara sing mungkin. Ya alam semesta wujud alam semesta iki wujudno alam semesta niki kan perkara sing mungkin. Ameh diwujudke nggih monggo mbek Gusti Allah. Au tarkuhu utawa ora diwujudke masih dalam fi hayzil adam ya isih ora ana ngono ya monggo terserah. Artinya Gusti Allah niku nggih ya pangeran niku bebas. Nggih, pangeran niku napa? Bebas. Aja dipaksa-paksa, ora iso maksa-maksa pangeran. Nggih. Ya, pangeran niku bebas. Paham mboten? Paham mboten? Pokoke kabeh perkara sing mungkin, nggih mungkin. Mungkin asline apa? Mungkin oleh ana oleh ra ana niku Gusti Allah monggo-monggo kersa meh nglampahi nggih monggo gak nglampahi nggih monggo paham mboten fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu contone wujude kula sampean niki kan perkara sing mungkin ya Gusti Allah ngwujudna kula sampean nggih monggo mboten ngwujudna kula sampean nggih monggo nggih saged. Ya begitu pula matine kula sampean mati niki nggih perkara sing mungkin bisa saja pamane kok Gusti Allah ngersakaken iso digawe langgeng ngono ya saged tapi langgenge sifate mboten langgeng sing akli akan tapi ya karena anugerah pangeran contohnya koyo ya surga neraka niku nggih niku langgeng ya meskipun makhluk tapi langgeng tapi mboten
mboten zati akan tapi nisbi. Wes, wad dalilu iki adillatu ma sabaqa min subuti dzati was sifati. Adillatu ma sabaqa, adillatu ma utawi iki iku pira-pira dalile perkara sabaqa kang wis dhisik apa ma min subuti dzati saking tetepe zat was sifati lan sifat. Wad dalilu lan utawi dalil ala wujudihi ing atase wujude Allah Subhanahu wa taala wujudul alami iku wujude ngalam semesta niki. Jadi mau kan ngomong Gusti Allah iku wujud, duwe sifat napa wujud, sifat nafsiyah jenenge apa wujud. Nggih. Gusti Allah niki wonten wujud. Ya dalile napa? Nggih, dalile iku ana ning alam semesta niki. Nggih. Anane napa alam semesta. Anane alam semesta berarti nunjukno nek Gusti Allah niki wonten. Kok saged ya alam semesta yang berubah-berubah ngene iki nggih sing ndok biyen apik misalkan saiki rada dijur ambek wong misalkan iki kan berubah-berubah. Ya alam semesta nggih ndelok alam semesta akal secara akal niki pasti nggih ngesimpulno bahwa alam semesta niki mboten ujug-ujug wujud dhewe gak ono sing wujudno. Mesti wonten sing napa mewujudkan. Pasti ada yang mewujudkan. Nah, sing wujudno sapa? Sing wujudno nggih pangeran. Nah, Tuhan niku sinten? Tangan Gusti Allah. Nah, dadi anane alam semesta niki. Ya contone ya anane kula sampean niki nggih. Anane ya alam kata alam iku masih wallah. Al alam masih wallah. Tulis ya, tulis. Al alam iku sapa? Masih wallah. Alam iku napa? Sing saliyane Gusti Allah. Ya makhluk-makhluk iki. Niku kados ngoten. Anane kula sampean, anane alam semesta niki, nggih donya niki iki nunjukno bahwa ana sing nyiptakno. Nah sing nyiptakno niku sinten? Allah. Termasuk kula sampean iki nggih termasuk alam karena alam niku napa definisine masih Allah, sesuatu sing saliyane Gusti Allah. Ya jadi ora iso misal nggih contoh simpel mawon, contoh simpel. Ujug-ujug ana telek. Nggih ujug-ujug napa wonten telek. Ya. Terus baru ana wong ngomong, iki telek iki ujug-ujug ana dhewe. Ngono akal gak iso nrimo. Gak iki mesti ana sing nelek utawa ana sing ndokokno ning telek ning kene iki. Mesti ana. Nah, iku perkara sing simpel mawon, nggih. Ya, apa meneh alam semesta sing ya sing luar biasa indahnya seperti ini yang begitu Masya Allah ya. Ya, tatanan dunia niki luar biasa meskipun ora ana taline nggih. Sampe nak delok nggih, nak delok bumi niku kan mlaku dhewe. Nggih. Nggih, nanti ilmu napa ipatah napa niku ya, matahari dikelilingi napa bumi ambek planet-planet liya. Iku kok ora iso ora tiba ngono. Ya mlaku dhewe tapi ora tiba. Paham ora tiba? Ya gak ana taline. Mbok kira tekan langit ana taline iki. To langit semono gedene ora ambruk. Nek ngendika bumi niki, langit semono gedene ora ambruk, ora ana cagake. Nah, kaya ngono kuwi. Ya, betapa luar biasane tatanan alam semesta niki. Ya, kita nek ndelok kok ujug-ujug ana wong ngomong alam semesta iki ujug-ujug ana. Ya, ujug-ujug ana, gak ana sing nyiptakno. Akal bisa nerima ndak? Ndak bisa. Oke, pasti wonten sing nyiptakno. Lah sing nyiptakno sinten? Ya pangeran. Pangeran sinten? Gusti Allah. Nah, iku dalil ala wujude Gusti Allah taala adalah ana ning alam semesta. Walau lam yakun qadiman. Walau lam yakun lan lamun ora ana sapa Allah qadiman iku zat kang qadim. Kang dhisik tanpa kawitan lakana yakti ana sapa Gusti Allah hadisan iku zat sing hadis. Hadis iku artine apa? Qadim iku zat sing dhisik tanpa kawitan. Nah, hadis ya bedane nggih wonten hadis. Nah, hadis iku pelajaran hadis ya. Hadise Kanjeng Nabi utawa omongan iku hadis. Nek hadis nggih. Ya nek hadis niku napa? Ya perkara sing anyar. Sing asale gak ana dadi ana. Ya asale sadurunge gak ana terus bariku
wujud dadi anyar dadi ana iku jenenge hadis. Paham? Nah, iki ngoten. Iki dalil sifat kidame Gusti Allah. Allah wujud, kidam baqa. Nggih. Kidam. Kidam niku napa? Kidam iki kidam napa? Artine dahulu tanpa permulaan. Dahulu tanpa napa? Permulaan. Niki dalile napa? Dalile. Seandainya Gusti Allah niki mboten qadim. Mboten dhisik tanpa wonten kawitane. Iki secara otomatis nggih mesti hadis. Mestine apa? Hadis. Hadis iku napa? Perkara sing anyar, perkara sing asale gak ana dadi ana. Paham? Lah iki mustahil. Iki mustahil. Nggih. Ana pangeran, ngaku pangeran kok asale ora ana. Terus sadurunge pangeran iku mau gak ana, sapa pangerane? Emang iso ganti-ganti kayak presiden? Ndak. Ya pangeran ya kawe biyen pol besok pol gak ana akhire. Pangeran ya pangeran. Ora iso digenta-genti. Nggih. Ora ana napa jenenge pengkaderan dadi pangeran ngono gak ana. Ya pelatihan pengkaderan napa pangeran kepangerangan ora ana. Nah, pengkaderan kepemimpinan mungkin saja, tapi kepangeranan ora mungkin ana. Nggih. Paham? Jadi Gusti Allah niki kok misal mboten qadim, mboten dahulu tanpa permulaan, secara otomatis iki mesti napa? Hadis. Nggih. Secara otomatis mesti hadis. Nah, Gusti Allah kok hadis? Hadis artinya apa? Sadurunge gak ana terus jadi ana. Iki gak iso diterima akal juga. Lah terus sadurunge ana iku mau sapa pangerane? Sapa pangerane? Nah, iku nunjukno bahwa Gusti Allah hadis niki mustahil. Paham? Paham mboten? Pangeran kok hadis niku mustahil. Engko dikejar meneh pertanyaane. Kok misal hadis sapa sing nyiptakno? Iki malah bulet meneh kok. Nggih. Pangeran kok hadis, sapa sing nyiptakno? Engko nek didetailno meneh kono apa teori ana konsep daur rabi tasalsul. Ya, iki mustahil. Ya, mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Ya, hadis niku mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Yang ada Gusti Allah niki qadim. Paham mboten? Es. Walau lam yakun baqiyan, lam yakun qadiman. Ya, walau lam yakun lan lamun ora ana sapa Gusti Allah bagian niku zat kang langgeng tanpa akhir. Ya, lam yakun mongko ora ana sapa Gusti Allah qadiman niku zat kang qadim. Jadi dalil nggih. Dalil yang berikutnya bahwa Gusti Allah ini kan gak ada sifat baqa. Baqa niku napa? Langgeng tanpa napa? Tanpa akhir, tanpa pungkasan. Ya, baqa niku napa? Langgeng tanpa pungkasan, tanpa akhir. Nah, iki dalile kene sadurunge dalil ning kene iki. Dalile seandainya Gusti Allah niki mboten baqa, rungono. Seandainya Gusti Allah mboten gadah sifat baqa. Iki mesti Gusti Allah wonten akhire. Ana akhire artine napa? Engko musnah. Nggih. Musnah. Nah, seandainya Gusti Allah mboten gadah sifat napa? Baqa, mboten baqi, niki berarti ana akhire. Pangeran kok ana akhire? Iki mustahil. Secara akal mustahil. Emangnya presiden ana akhir? Ndak. Ya, pangeran niku ya berlaku selawase. Kawit nduk biyen gak ana awale pol. Besok ora ana akhire. Ya, pangeran ya pangeran. Ya, paham? Paham betul? Yes, iku pertama iku. Jadi kalau seandainya Gusti Allah niki napa mboten baqi, mboten gadah sifat langgeng tanpa akhir, ya berarti secara otomatis ana akhir. Gusti Allah kok ana akhire? Nggih. Ana pungkasane. Iki secara akal saged nerima mboten? Mboten saged nerima. Iku perkara sing mustahil. Yes, pertama niku. Terus yang kedua, mau kan sudah kita sepakati bahwa Gusti Allah niki sifat qadim. Gadah sifat napa? Qidam. Nggih, dahulu tanpa napa permulaan. Dahulu tanpa permulaan. Ya. Lagi seandainya nggih, seandainya Gusti Allah niki kok mboten baqi,
langgeng tanpa akhir. Gusti Allah kok seandainya mboten langgeng tanpa akhiran, iki Gusti Allah mustahil qadim. Karena yang kono kaidah iki secara akal kok. Jadi sesuatu nggih ngono. Sesuatu sing ana kawitane iku mesti napa? Mesti ana akhire. Oke, sesuatu sing ana kawitane niku napa mesti wonten akhire. Engko kebalikane ngono sesuatu sing gak ana kawitane iku nggih mboten wonten akhire. Paham nggih? Sesuatu sing mboten wonten kawitane niku nggih mboten wonten akhire. Lah engko kok ana akhire? Iki nunjukno bahwa iki ana kawitane. Nah, lagi iku dalile ngene. Seandainya walau lam yakun baqiyan lam yakun qadiman. Seandainya Gusti Allah niki kok mboten langgeng pol ka ana akhire. Iki Gusti Allah mustahil gadah sifat qidam. Qidam niku napa? Awal tanpa ada permulaan. Ya, jadi sampean tulis iki. Mau sesuatu yang ada mulanya pasti ada apa? Akhirnya. Sesuatu yang ada akhirnya mustahil tidak ada permulaannya. Nah, iki niki dalil iku. Seandainya Gusti Allah niki kok gadah napa mboten gadah sifat bakok. Gusti Allah niki kok bakale hancur, bakale rusak. Ya bakale mati misalkan Gusti Allah kok ngono. Maka Gusti Allah iki mustahil napa jenenge gadah sifat qidam. Ya mustahil tidak ada permulaannya. Paham? Nah, sedangkan tadi sudah kita sepakati bahwa Gusti Allah niki wonten Gusti Allah niki gadah sifat qidam yang artinya tidak dahulu tanpa ada permulaan. Maka secara otomatis yang kono ya iku mau apa secara otomatis gadah sifat napa? Sifat baqa. Nggih, sesuatu yang tidak ada permulaannya maka tidak ada napa? Akhirnya. Paham? Paham betul? Iku ngerti sampean. Wis tulis sallallahu alaihi wasallam.